wong kene lho. Piye kowe ojo wis kok gagaro tak dilae. Arep tak wae iki tegel. Monggo. Monggo apa? Ah Gusti Allah. Karo wong tuwa ora, Dik. Oh iya. Kowe ora wani. Lho, Dake, terus bocah cilik. Weh. Kaya ngene dake ojo wae. Cilik kok dijokke. Ini diladeni limpe wong anak dhewe ora. Bener. Penting ngalah sikik. Arep. Pripun kok? Oh, pun. Aleman. Pun. Ah. Ora wani. Sing ngelokke aku cah cilik mau sapa? Aku iki ngelokke iki. Kowe cilik ora? Gede apa cilik? Senajan awakku cilik nanging ngerti yo. Iki Mahapatih Majapatih Haryono Gender. Panjenengan Patih Haryono Gender. Mun papunan kok dibalangke ning nggon kuwi. Nek balang ora lho kaya ngono kuwi. Nggo apa? Watu. Oh, parah. Kok panjenengan misah anggen kula kalian anak-anak jenengan iki peperangan. Sing kurang ajar niki. Ampun dipisahkan, Bapak. Ampun, dipisah. Aja. Mati kowe. Wanine ngandake wong tuane apa kuwi? Wis lha. Jago kate. Kanjeng Rama dolanan mriko mau. Kok dolanan aku ki misah kowe nek kowe sakloron ora tak slametke. Modar kowe. Boten. Meleke Nyebut Rama ki priksa. Kowe mau mucir dipidak karo wong-wong blambang. Kanjeng Rama niku saya numpak trim-triman kok iki menapa to? Pengen kowe umur dawa. Wis meneng to. Rama tak ngendika. Isen sing bersani kathah. Jadi kudu streming barang lho kok. Nggih. Niku mengke do ngertos. Malu to ora? Nggih, niki critane kula niku menang nggih. Tegese streming. Sik tak gawe reka daya. Nggih. Supaya streaming ngelakon iki tetep kita sing apik. Oh, ngoten. Sing apik basa mesti. Basa Majapahit. Majapahit basane ngono kuwi. Nek ora sampean pisah. Kowe menang. Bayas loro mugar. Rupamu kotong setan. Wong setan. Kae ngono suruh aku meneh, kowe meneng ngalah to. Oh,